Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulane uluk salame lemes, dadi jawabe melu lemes maning. Dadi lemes kabeh konon. Aja lemes-lemes sih kang blenakan. Ibu, Bu, ngantuk dereng. Demen Kanjeng Nabi beli. Ana beli wong demenan bari ngantuk. Langka ya. Yuk uluk salam sepisan maning. Jawab sing ikhlas, sing ridho. Mbok menawa kula karo sampean keparingan selamat dunia, selamat akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa duhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ثم الحمد لله رب Hadratil Mukarramin, para alim ulama, para sesepuh, para ustad, ustadah, tokoh masyarakat ingkang dipun mulyakan Allah. Geger apa? Pertama-tama mangga ibu ngobrol engko dikit. Bu, diterusakan maning nggih. Para pejabat pemerintah desa baik saking Pakuwu, Pakuwune pundi? Oh mboten hadir. Walebene mboten nggih, pangapunten Palebe nggih salam kangge Pakuwu. Para pejabat pemerintah desa baik saking Pakuwu kang diwakili ning Palebe beserta stafipun ingkang kawula hormati, hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng segenap panitia muludan saking keluarga besar musola, apa kan arane Bu? Al-Muttaqin. Pakendeke Bapak Caryo CS lah konon. Apa Bapak Jenggot? Pertama-tama mangga sesarengan muji syukur kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wong kawulu pengikin ketemu karo wong langut. Pada sehat kabeh Bu? Bapak sehat, Pak? Alhamdulillah. Mudah-mudahan dalam rangka pertemuan kula lan panjenengan sami ing dalu puniki kaula sedaya selalu angsal maufiroh lan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipuncurakan Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mung ana wong rolas sing jawab. Sayang demen Kanjeng Nabi beliang. Demen. Ibu sini tengah demen Kanjeng Nabi mboten? Demen. Lah kok si ora maca selawat? Ora kalingan apa ora ngerti? Oh, ora ngerti. Sini tengah beli kelingan ta beli ngerti? Beli kelingan. Tapi anune mah demen ya. Temenan demen banget. Berarti cintamu palsu yang.
Salawat kalian salam mugi-mugi mawon dipuncurakan Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilahi sa'allimil ummah minal afati wan niqmah. Ilahi sa'allimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min humma bi ahlil badri ya Allah salatullah ala kalian salam mugi-mugi mawon dipuncurakan Allah dumateng junjungan kaula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganipun, para sahabate, para pengikute termasuk kula lan panjenengan sami. Matur nuwun dumateng sederet panitia kang sampun nyukani waktu dumateng kula kangge ngisi acara mawaidho hasanah, baik sing awit kang ustad sing dadi pembawa acara termasuk tukang son, tukang syuting mega apa kang? Mega Media Studio. Kang sampun nyukani waktu dumateng kula kangge ngisi acara mawaidho hasanah. Mudah-mudahan para rawing kang kula hormati napa ingkang badhe kula sampeaken mangke dados manfaat lan barokah awit dunia sampe tekang akhirat. Hadirin hadirat rahimakumullah, pada dalu puniki keluarga besar Musola Al Muttaqin lagi ngawontenaken acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang keceduk muluk selontareng jagat arane muludan. Mugi-mugi mawon wong kawolu kelawan barokah saking pengawasan iki kula sedaya termasuk umat ya Kanjeng Nabi Muhammad kang selalu demen maring Kanjeng Nabi lan muga-muga didemeni kenang Kanjeng Nabi. Para rawing kang kula hormati, nalikane kula karo sampean masih gelem muludan, baka wong kawolu masih seneng muludan, berarti wong kene iki masih demening Kanjeng Nabi. Sampean demening Kanjeng Nabi pirang persen demene, Bu? Asli 100%, Bapak 100% demening Kanjeng Nabi. Ketemune lagi kapan? Ah. Demen tapi durung pernah ketemu. Di SMS-an pernah belum? Ya SMS-an karo Kanjeng Nabi ini kuyang. Sobut payah, encok njaluk nomere. Oh rahasia, ya jangan begitu dong bagi-bagi. Apa maning Pak? Duh ya Pak, kok siluman payah. Kok nenek suwe ngajine kipa kayak kenen mah. Chattingan pernah durung? Durung pernah? Iya, tapi demen anu nih mah, ngimpi ketemu pernah beli? Tapi demen la primena wite demen dewek ji ya mau demen dewek maya bula rati bu wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Wong demen Kanjeng Nabi karo demen manusia biasa niku aja dipadakaken.
Bahkan demen manusia biasa ngukur ya karo mata. Lo sampean bisane tertarik sebab asale mendelik, bener bleh? Begitu, ya Allah aja wong ganteng temen, tertarik bleh? Sing lanang, masya Allah wong gembleng temen, duh pak tertarik. Jadi tertarik sebab asale mendelik. Jare bahasane bocah nom, gara-gara berpandangan mata lalu timbullah rasa cinta. Tapi bakal demen Kanjeng Nabi punten aja diukur karo mata. Bu, sampun wafat Kanjeng Nabi ne. Dadi ngukure karo apa? Ya karo ati. Kula ki dereng ngertos dedeg pengadege Kanjeng Nabi sepira, doglong pendeke kaya sapa, lemu geringe sesapa. Tapi begitu marhabanan maukah? Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Wa kana lan ana soko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku akmalan nas, Kanjeng Nabi ku wong sing paling sempurna sempurnane manusa, sing sempurna wujude ya akhlake, wonge bagus akhlake bagus. Dene Kanjeng Nabi ku pak laka kurang setitik-titik kacan, laka cacat de setitik-titik kacan, bagus ku bagus temenan. Anak taji beli sakit langka, bu. Lamun tak gambarakan jari bahasanya kula wong lancang pun tanpa lebih. Ya jejeg ajeg ganteng lempeng kenceng manceleng bagus mulus ceplus pantes kewes ces. Apa nek? Ya bakat ces kuis angin luru kalimate. Iya. Saking masya Allah. Ku begitu Pak Ustad nerangan na ewong kawolu Kanjeng Nabi ku ya jejeg ajeg ganteng lempeng kenceng manceleng bagus mulus ceplus pantes kewes ces. Mulai bu kulaki mulai rasa tresna, rasa cinta, rasa demen maring Kanjeng Nabi. Padahal tau digambarakan kono durung ningal wujude. Iya, karena wong demen Kanjeng Nabi ku wong kawolu diukur ya karo iman, karo ati. Mulanya demen Kanjeng Nabi ku kelas-kelasan. Bahkan sing kaya imane kiai tentunya demene bleg-blegan. Dalamun ukuran emas mah padlikur karat, sing kosi bagus payah kah? Bagus gak payah Pak Wong Langut. Bahkan sing kaya imane ustad, pangapunten Pak Ustad. Sampean nembero likur karat. Ustad. Yang rongokna yang baka pantarane kula karo sampean kibu nembe rolikur nembe wolulas karat. Sebab baka wolulas karat ku tukang ngalap nyaur ngaji jalan tukaran wirid rerasan berjamaah sengit-sengitane ngerongok kena kiai ngelawan laki ana wonge wolulas karat. Baka iman wolulas karat, tukang ngalap nyaur, bu. Ya mau ke wolulas karat, ada wolulas karat emas murah. Lagi durung corona mah bolung tak umum patang telung atus, bu barang wis corona pira. Senok ya harapan mendi. Saking boleh dikane kun. Sobut payah kun. Hati-hati sayang, mana dikelone senok ya. Kayak tangga kula, walebek. Bakal diajak ngaji ku, sem seneng ngaji beli, embu jebu ku si repot payah nang bocah, repot payah bu, biang bu sakin ki sakin, lagi anak munjung anak sandiwara, waya maghrib pating kerbit kapat anak, siram disunca maghrib maghrib, bocah jadi kebu nangis benjaluk nonton, alasannya ku bocah tak buke barang makun, iya. Ya. Sengit payah kok. Ya tate, bakal langut mah biado-ado sing payah. Ah jaman yang blenak, seneng gak seneng payah. Bu, lagi cerita wolulas karat. Berarti bakal wolulas karat ku emas sing murah. Bakal emas murah, modelnya lebih bagus tenimbang sing padlikur karat. Ya bleh. Antik bu, tuli kinclong. Yang rasane duwe gelang bagus ora bu, walaupun emas murah tak enggo bebasu beli tak copot, ngombahi piring beli tak copot,
turu ya buang gerdinggo ame tekang mang sawah kata enggo ah ya sebulan rong bulan mah ya susene ya iya beli besemaning warna-warni ana ijo ana abang ana ireng eh sayang gua lulas yang mau lagi cerita gua lulas barang begitu mangkat ning toko mas nok tulung gak sunok sisang lingaken ai jemi kajina apa sih kini yang buta men sun sirat dagangan mas primen-primenan yang mi kajina jetukunya sing bolulas karat kini ki model bolulas karat kini bolulas karat begitu tas disangling apa maning kok kinclong maning ya dadi bengikin ki sampean ki wong kawolu lagi nyangling iman kini insya Allah tas ngaji imane tambah mantep ibadahnya tambah wakal amin bu wolulas karat baka khusus kula nembe 10 karat sebab kula baka dihitung-hitung antara ngalap karo nyaur masih ake ngalape wis makenen bu betah rerasan tak betah wiridan jujur bae jujur betah rerasan pada karo kula kunarene 10 karat kuno bu sering nonton TV atau sering maca Quran Andin kajampira kan Andin berarti sakin kiladi Andin gini apal kape ning acara TV Masya Allah wong rame bu. Andin mulai bagian suara kan laki ini jaluk mangan takon kekeratak dewe wong kana kaya-kaya wong kene memodel-modelnya mangsa beda'a ning acara TV ki apal KBR CTI sing rame jam semono SCTV sing rame jam semono iya kon ANTV sing rame jam semono terus apa maning kana Indosiar sing rame jam semono bu kula kining Quran aja boro-boro sa Quran Pak Ustad juz amma ga beli apal-apal acan kula mah wong sembayang beli ado-ado sing kuliah karo kulhu pada ya wis masih sedulur berarti lumayan 10 karat daripada sekarat baka sekarat maja borong-borong lakoni beli madani ga untung-untungan alah jekiai maning-maning geger sembahyang maning-maning sembahyang kader sing sembahyang mati beli sembahyang modar wong mati maja enak kabe bukti nilaka sing balik maning sekarat bu punten ya wong kawolu wong mati beli balik maning kududu masalah enak beli enake saking sayangnya Gusti Allah ning sampean lamun je wong mati dikersakakan sing beli enak balik maning putek bu stres kenang mikiri bayi mayid arep dodok ning kursi samene bagus ya ki Masya Allah ada wane kula arep mengpeturun ya Allah semak lagi turunan ning kono barang usah di mayid dora wis maning arep nang kamar mandi duh di kayamang lagi nongkrong ning kamar mandi stres beli bu mangkane adile Gusti Allah sayange Gusti Allah wong mati arepan enak arepan blenak beli bakal balik maning konon kuno bu bu 10 wih tahu sekarat toli gadgetan menu sabener kabeh aku jeneraka siapa sih ngeseni insya Allah baru kaya pengawasan dalu puniki sing imane sekarat ningkat tadi wolulas wolu, sepuluh, sepuluh ningkat tadi wolulas wolulas tadi rolikur, rolikur tadi padlikur kaulas daya keparingan tadi mukmin kang sempurna amin ya rabbal ya habibi ya Muhammad ya arusan khafiqaini ya muayyad ya mumajjad ya imam al-qiblataini ya nabi salam ya rasul salam yeah.
Habib salam salawatullah. Hadirin hadirat rahimakumullah, ibu terus namaning ya bu. Jadi lamun ana wong takon nang apa si jewong kawolu muludan apa maning Bapak Dono daftar sing awit taun mau. Muludan bu daftar sing taun mau bukat beli keduman. Ya anu nema pengikin kini ati ake kini dijaluk penang kerawang. Ura kesumpah belenak wis dipanjeri. Lamun durun dipanjeri matak nyakakan ni wong kerawang. Mulane bakal ngundang kula bu nelepona dikit. Tuh lima arak mana? Bakal lima arak kula kapanjerani. Itu nang apa-apa nih bu. Yang buar karo wong kenal mah. Bakal beli kenal watir ya di bebodo. Sayang bukan di bebodo yang. Iya. Non? Indahnya beli mana? Apa? Nganggo telepon baik. Teganya dikau. Ya wis kepo kebo sayam bae sing telepon ya. Iya, barang mau ku glendeng kula ku jebu setiap hajatan udan. Pak, koga wayang ngaji masun mari udane. Na Gusti Allah ku melas ning wong kawulu ku. Lagi ana pengajian, ya kok udane geser dikit. Oh, nun lisi alhamdulillah. Tadi ibu balik maning kula karo sampean, bo katana sing takon nang apa pada muludan, nang apa pada memperingati lahir Kanjeng Nabi. Jawaban sing paling tepat sebab kulane lagi demening Kanjeng Nabi. Jareka man ahabba syai'an aksar zikrohu. Orang kalau lagi ada cintanya mesti banyak ingatnya. Bener? Baka wong demenku kelingan baik, Bu. Nyen awan sun kebayang, nyen bengi sun ka impi, turu melumah ananing duburan, miring ananing iringan, mengkureb ananing longan. Kunarane gawong lagi demen ning Kanjeng Nabi ya bu, masya Allah. Mung bae pangapunten wong kawulu, kula ki demen ning Kanjeng Nabi waning udag-udag jaring basane bu, kaedanan masya Allah. Demen ning Kanjeng Nabi beli kejagan-jagan solawatan saben waktu, marhabanan saben minggu, muludan saben tahun, saking demen ning Kanjeng Nabi. Indah nih Kanjeng Nabi nih demen beli ning sampeane. Ayo kan kulane demen Kanjeng Nabi nih demen beli ya kaya-kaya ya. Amin. Moga-moga kulane demen Kanjeng Nabi nih demen. Bapak Dono aku gelasnya maning. Itu dotol aku gelas maning. Aja suwe-suwe menang apa urusane panitia. Menek sayang. Hadirin hadirat rahimakumullah. Bu. Kok dikit sedelat ya. Ajak ake yang si jibae. Dibuka nok. Mani tak undang nok. Bagin. Wisra dan nom. Wis pak, wis diterus namaning ya. Takang apa mau ngomongnya kah? Ya, dikaiku. Pengen didemeni Kanjeng Nabi pengen. Bu, kula bakal duwe demenan. Todi kambir demenane kula demening kula. Kulanya ku melu ngelakoni apa sih dilakoni kenang demenane kula. Leres mboten. Bener ta beli? Bareng Kanjeng Nabi ku diutus ning alam dunia ibu li utam mima makarimal akhlak, kanggo beresi akhlake wong kawolu, kanggo beresi akhlake umate Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab lagi Kanjeng Nabi Muhammad durung lahir, masya Allah wong pada kakean lewa bu, pada kakean lewa
Nah, Kanjeng Nabi diutus nang Gusti Allah lahir ning alam dunia kanggo beresi akhlake makhluke. Makhluke Gusti Allah kanggo beresi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Mbok menawa wong kawulu tas ngaji ki kira-kira akhlake bagus kabeh. Amin. Tingkah lakune muga-muga sae sedaya. Amin. Bareng Kanjeng Nabi mabu aja maning ning akhlake. Waktu nembe lahir mawon Kanjeng Nabi duwe ciri khas tertentu, duwe kelebihan tersendiri. Kayang apa sih kelebihannya Kanjeng Nabi sing awit lahir? Pertama, nazifan, wis bener-bener bersih, mambune wangi. Srok bayi ning kawulu bakal nembe lahir mambune kayang apa? Mambu amis yang, mambu geti, mambu papelem, bener ta beli? Tapi Kanjeng Nabi lahir mambune masya Allah ngebed-ebed lir kadia minyak kasturi. Wis bersih, kula gilembe lahir kula karo sampean sing kotor badane tambah gede tambah tua sing kotor rohanine. Buru durung kotorane rohani. Lamun tak waras punten sing kesenggol aja nyewot ya. Medit, kucrit, kutil, kumet, korep, cidok kejero, bakhil, kikir, pelit, meregese, capcae, hasud, iri dengki, sirik pidik, panas-panasan biakaro tangga, laka akur-akur, yakoro sedulur, bewan biakaro batur, takabur, sombong, dasi gede, merupus, kumede, kadiran. Telulikur. Dadi lamun anki, wong kene kiana sing medit, wana tukang jidoke jerok, berarti rohanine ruwet ngampret. Bo katana wong kabolu sing masih perengat-perengut karo tangga, ora gelemakur karo sedulur, masih tunggal empuk panas-panasan bae. Dure tanggane nganggo gelang, alah aja paling dilihat maning gamlocot tijo. Endar, tijo arpan abang. Slener, baturan numpak motor anyar, do aja paling kok gakone mah ditarik kenang dealer. Bu, ana wong ya anak. Iya, wis maning ora, bature boncengan aduh jejembrakan kok si asi-asian baik. Bu, kunku arane rohanine masih kotor, masih ruwet ngampret. Boten. Sing masih perengutan masih. Ih ngurusak kenapa sih sayang? Pangapunten, Pak Ustad. Tangga kula masih ana sing durung gelem semeng tajuk ya kula. Biasanya mah berjamaah be barang sakin sem sun sirat. Nang apa sen beli mang tajuk-tajuk ya kita. Mbo je lagi pilihan kubu calonnya kalah. Wong kana kini. Iya. Sing bener. Emangnya ning kawulu tas pilihan kubu. Di kuno. Ai bokatan beli tas pilihan kubu kulama. Oh, ya wis yo, sakin kuwune wis dadi, sapa bae sing dadi, berarti kuwune sampean. Konon wis sih, dibangun kira-kira kawulu ki dadi desa kang subur makmur loh cinawi oli ridone Gusti Allah. Siap. Tuh lihat jentekara temen ku sing oli carik dikasing sengitan. Ayo, iya bleh, wis ga. Ora serem. Yang wis makaya abai. Angger bae dekat Blimbangan ku jaluk ning siapa? Mana jaluk ning kubu? Ora stok bae beli keduman. Wis aja pada tukaran. Babuan bae juga. Babuan. Beli bokot kula mau beli tas pilihan kubu kini. Iya. Ku hadirin hadirat rahimakumullah, berarti rohanine ruwet ngampret, rohanine masih kot. Tor, yuk pengen didemeni Kanjeng Nabi mulai bengikin, siap dibersihni. Siap ta beli? Jare ahli ma'rifat ada 4 macam, ada 4 tempat, ada 4 syarat yang mesti kita bersihkan. Yang pertama, igsilu wujuhakum bima'i a'yunikum. Ngerti kun? Bisa beli. Kone lamun mangkat haji primen ngomong. Oh takoning kula, bos lamunan sampean makat umroh insya Allah makatnya karo kula. Bakal daftar ini kaji sihab pasti anak kula nih. Oh non, saking bayi mau medrung uru ya. Insya Allah,
insyaallah mudah-mudahan jagate aman maning nggih. Maning terakhir mangkat kan bulan Januari sedurunge corona. Rencananya bulan Maret, lurok nang corona tadi abdi sida. Tapi kini wis dibuka maning, Bu. Cuman pangapunten sabar sing wis daftar, Bu, aja nyalakan sapa-sapa, sakin ki masih nego harga. Karena apa? Wong Arab pengene jamaah umroh kudu dikarantina dikit. Ongko senjaluke nambah. Ayang kok dikit ke kulane, kok dikit ke sun. Aja kirak mangkat-mangkat. Kok si dikarantina-karantina. Daripada dikarantina ning Arab, mending kayak yang menengah bining kene. Iya boleh. Ning kene mah bisa anda karo wasti, bisa ketemu karo darmi, karo wartini bisa ketemu. Iya boleh. Karo wartiem ya. Barang ning kana wong ditutupi kabeh, ora weruh kuno dasmi kadmi wartini wartiem ora weruh Bu. Ning kana. Oh, ya Bu. Ibu. Nomor setunggal pengen didemeni Kanjeng Nabi mulai bengikin yuk wong kawolu sing sering basurai karo banyu mata. Artine sing sering nangis. Sampean lok nangis beli Pak? Ora lok. Ari wong wadon pernah nangis beli? Oh ora ada duit, berase bating, sing sekolah waya bayaran, sing ini pondok jalur kiriman, sing ini ngumah nangis beli jajan, ras doge beli keduman. Rokok kena sayang, nangisku macem-macem, ana nangis seneng, ana nangis sedih, ana nangis dugal, nangis sewot, nangis mengkel, bu. Bahkan nangis seneng, umumnya wong nemu rezeki sing beli di duga kah? Alhamdulillah ya Allah lagi butuh-butuhnya jadi Pak ini gua kaji. Seneng boleh? Nangis ya nangis? Seneng. Eh tangga kula Bu anaknya balik sing Taiwan. Mbok yang ngudag meng dermaga kekarak bariku tangan baik. Jari kulan, hei harapan mendi susiraku beri nangisku. Wana gak baik? Tuh sirani nang apa? Ari bokat ku dudag laki nih orang. Nda biasanya ku tukar. Ari wis kaya kononku. Ari meng dermaga. Anak apa nih dermaga nih sun? Anaknya Ari kunku, anak enang apa sun sirane? Balik sing Taiwan. Lah kenapa sirane nangis ana sing balik sing Taiwan? Ya sekali wong senang payah. Senang tapi payah. Ana maning nangis sedih. Biasane wong ketinggal. Ilang duite. Berarti kan ketinggal duit. Nangis boleh. Wis mekene lah, ketinggal mati sing sering sih. Ditinggal mati anaknya mati nangis. Sedulure mati, tanggane mati, marune mati. Ai dadi ono sebab buas ladas kono. Tingeling. Iya. Bu. Kuno. Lamun wong tuane mati, wong wadon lamun lakine mati nangis. Pak punten pisan. Lamun rabine mati. Rais warga ya lempeng. Ayah. Ya wajar Pak. Rabi mati ya pasti kawin maning. Sing beli durung mati bae pada nusup-nusup rabi maning. Wong anak. Wong kene anak. Alhamdulillah. Berarti laris. Eh aja dumbangi yang wong lanang arekan wis mulai lagi mabok ora. Parang anu bengi-bengi mangkat. Mana? Merat, kalau cepat matuk harus jadi jembetek macam ni. Barang anu boro-boro arpan borean, utang berong dina durung ganti. Ya beli balik-balik dengan dakon merat. Tapi lamun serok sampai nevis dang dan ambune wangi. Ang, arpan didik aku. Menape? Ang ajak kayo konon ang motoran aku ang sing hati-hati. Pokatan kenang blai. Toli ang iki sangu duit. Pokat anak rangda. Eh sayang rangda nih rangda sing nini tutur rangda gemplo rangda nini kok non beli nah, iya bu wah jadi modal nih ku niko ibu cecebote lah nangis sing riki tutur nangis apa pak nabi sabari berdoa nangis karo dedonga ilok dedonga beli
Jaluk apa? Jaluk waras. Kula bakal dudung aku enak ya Jawa. Ya Allah. Kabaran teman sun jagat corona. Orang mangan-mangan berkat wis oleh setahun lebih. Ya kan mengkonon. Lah anak kula kan yatim, Bu. Ndak bapak nilang kasih 5. Coba bocah yatim. Barang nu pada sekolah pada ning pondok. Mangka kula mah beli ras dongku. Ya di kaji lanang makan mah bapak sambung. Ari bapak ning bocah wis langka beli, Bu. Nangis kula ku ya Allah. Moga-moga keparingan rezeki ya Allah. Anak kula kira-kira kebiayaan. Kan mau kanan ora, Bu. Tali kula ni moga-moga sing sehat ya Allah. Bari nangis kan makoten, Bu. Wis dongane sing enak bae lah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allah ta amin. Siapa jadi dikabae kah? Yang dasare wong tukang ngaji ya, ana wong ngaji ya Allah. Ya Allah Gusti, moga-moga kaula sedaya keparingan selamat dunia selamat akhirat. Moga-moga kaula sedaya keparingan bagja sing awit dunia sampai tekang akhirat. Moga-moga subur kelawan makmur. Urus subur makmur. Sing didahar wonten. Tole jarak kula mah wakaji, wong mangan ku ora tergantung ora tergantung apa panganane jare kula mah ya beli kudu-kudu ning restoran beli kudu-kudu ning rumah makan gelar kelasan ning sorba hujan sing penting awake waras wetenge kempong bagen lawe sate gadoyan mangsa wurunga aja maning sate sambal terasi be sedep lala be bendara kadadi. Sing penting awake waras wetenge kempong deleng jangan asem alhamdulillah sedep wis maning ora sambel terasi alhamdulillah lala bi bendara sedep le tapi bakal lagi sakit sate darah tinggi empal kolesterol kangkung asam urat nu iya ble segala-gala dipoyoki kabeh. Niku Bu, jadi mulane para rawuh ingkang kula hormati, sing didahar wonten ibadah jalan karo tangga batur akur, anake nurut-nurut, penyakite jarang, uripe tenang, kunarane subur karo makmur. Pengen? Yuk nangis ning Gusti Allah, dibasuraine karo banyu. Banyu wudu. Banyu mata kah? Durung mingkem-mingkem macan. Ampun kuno. Kelalen, duduk kelalen kun makunu tulen, masih jentul kelalen. Adate, bisa nih tulen ku gara-gara sering nguyu bari ngadeg. Ya wis bugari wong lanang, wong nyuwe sing jendela. Iya beli yok. Ada wong wadun mamangsa nih nguyu bari ngadeg ku. Iya. Pangapunten aja guyu bari ngadeg ya, kone mantak kelalenan, atine atos, wangkot koswatul kulub, jare Pak Ustad, atine atos, mangsa kena adiwarai ka. Niku, Bu. Sing nomor kali ya, wong bakal pengen didemeni kenang kanjeng Nabi. Irsilu al-sinatakum bidhikri kholikikum. Sing sering basuh, apa kena, cangkem kelawan dikir. Weruh durung kotorane cangkem. Durung. I kotorane cangkem jek. Rerasan, tukaran, penyanyan penyonyon, sengat sengot, prengat prengut, kewag kewog. Arane kotorane cangkem. Punubu. Dibasuh karo dikir. Bibitan yang dikir kalimat thayyibah. La ilaha il Allah. Anak putune bismillah alhamdulillah astaghfirullah innalillah subhanallah masyaallah ya Allah. Bismillah kanggone bakar nglakoni apa baik.
arep lelungan, bismillah. Arepan dahar, bismillah. Arepan nginung, bismillah. Arepan turu, arepan-arepan. Ya sayang, arepan apa baik maksudnya mah pegel ngitungnya sih. Iya. Nomor kali ya, alhamdulillah. Oli rezeki, alhamdulillah. Ketemu karo wong sugih, alhamdulillah. Ketemu karo wong larat, alhamdulillah. Termasuk wong wadon rongokna sayang, lakine teka alhamdulillah, dideleng duwite akeh alhamdulillah, ninggang setitik alhamdulillah, barang beling gawa duit. Ditingeli. Sayang beling gawa duit ya alhamdulillah ya Kang, untung gak Kang dikaku tekane masih selamat. Manda Kang lamun karyarane baik. Onon. Ojakun malaki daun celangur. Ulu cak duduk aku. Kunarane cangkemnya kotor. Bating jesira wong wadon. Barang jagat corona kaya kenen. Mola-mola angel jesira. Odo cak alasan wong males. Wong buntal. Makanya meski tulan mau. Olu arli papa. Kawin puluhan tahun. Boro-boro walang boro-boro kalu. Makan baca ada ngeras dong bay. Kunarane kotorane cangkem. Punten kula durung-uruh ada teh wong kene. Bakal laki nembe teka sing ditakoni apa dikit? Duit. Astagfirullahaladzim. Kalesan wong cerdas. Sayang, bakal lagi tekaku yang salaman dikit yang tutup pak, dikane karyar pengsawah salaman beli. Dadi kloyong-kloyong baik. Balike. Oh beli salaman maning. Kalesan wong jodoh awet ya. Mulai suki kikin matas muludan. Siap? Arepan mangkat assalamualaikum. Jare dikane waalaikumsalam. Rokna aku yang. Wis ora. Wong lanang balik sing balik sing sawah. Assalamualaikum. Jawab sing ikhlas waalaikumsalam. Mung dikane aku yang aja mimiti wong lanang lageling. Jare kiai kaje ngubengi bakat sing sawah uluk salam. Ya nang deling-eling we para tekang lawang. Assalamualaikum. Dikane lagi ningguri, lagi masak. Melayu ra. Dideleng tekang lawang lakine dak wae dang. Dadi tak utamu mudha degan terus melayu-melayu. Ayo. Pengen didemeni Kanjeng Nabi pengen. Laki teka, Bu, salaman dikit. Tas salaman diambung tangan ini. Apa sayang? Oh, tangannya mambundut. Bak angel bak wong cerdas. Si sabar walebe deret kaya konon. Sayang rongokna yang bakat tangan emang bundut sing diambung pipine. Jareng kene pipine mambu keringet, jareng ning kana mambu keringet. Rongokna. Bagian mambu keringet ke lumayan ganjarannya kaya dene ngambung Hajar Aswad. Bu. Kula kia umroh ku pirang-pirang puluh balen. Ora lo ngabung Hajar Aswad temenan. Tuwap yari wong angel sih. Wong desek-desekan. Ya mbor lamun dewekan mah. Barang kula mah buje kita jako si kepengen jadi kabu. Tuwap sunat toli kone ngabung Hajar Aswad. Sayo sun kin mah dibagi bae. Januari kula kan mangkati wong seket ora. 10-10 sun. Ya wis je bu. Bu ana sing geceki tangan. Ana sing geceki lengan kewe, ana sing tak cangking, da perawan tanggung melulu sing rada kiyangan, sing untune durung jejeg ta. Wis mamlaku yag. Ora. Sing tuane maning sing lanang ki. Bah, dikarepan apa? Melu gaji bureang oli beli. Sayo sun, tak cangking maning sing tuane aku. Untuk mana kader perjaka tanggung ora? Ono. Bo, ana sing geceki mau kena, ana sing geceki rok. Kula dewekan ning arep wong 10 gecekan kabeh. Awas sun aja pada ucul. Bisa sun pada dongane ora bisa wis niburi kula rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya nuran nur ya alima ma fis sudur akhrijna minaz zulumati ilan nur cara wa kajine buje kita ne ora bisa nur nure wis rabbana atina bae sing gelis ya Allah bu dau ya nuran nur ya alima ma fis sudur akhrijna minaz zulumati ilan nur bu gewel ya Allah didorong nawong ireng bu. Wong wadon nganggone ki tutupan ireng-ireng. Biang kosi kopek kebe sebantal, Bu.
Libisamaning Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Didorong maning penang wong irang semampu dia prengus. Kanti maning ayo wong kagian ya nuran nur ya alima ma fi sudur akhrijna minad dzulumati innar. Disruduk bo. Begitu ilan nur iku ana sing nyruduk wong kok si dhuwur kandase gundul. Ora sida maning ya utek-utek teman ngambung pipine bae lah. Ilah. Gelis. Ayo salaman tas salaman langsung tawanan dikit. Nawani apa? Tadi beli lok nawani laki di kama. Astagfirullahaladzim. Eh sayang, tadi senjaluk jaluk kebayang. La ilaha illallah. Kin matas mulut dan ya bu pada robah ya. Ditawani dikit. Eh ditawani yang. Tawani mangan, tawani nginung, tawani adus, tawani turu. Tawani ya tawani lah konon. Ku. Eh repot-repot. Duduk Pak, punten, punten. Pak, bapak sing tua-tua, baka bapak kudahar kumet dewek tadi metakan. Astagfirullahaladzim. Eh sirane lagi apa yang? Oh wadahnya nonton TV. Dolanan HP. Lanangnya kon kekratak dewek. Bagus. Bagus. Tutu gena kayak konon kutekang tua. Bu, ibu, mulai bengikin robah ya, kantas muludan. Wong wadon rongokna, wong wadon nyugui dahar ning laki bari mesem. Asal bari mes, toli daripada nyelangap ning adepan tipi, daripada wiyak-wiyak bae HP, dodok kabu ning iringane laki. Biok ngono apa sih jabu dodok ning ngiringane laki? Bukat laki ne dika mangane kari waktu lung rine dibuang na. Eh dadu-dadu duru-duru ih gini. Eh rongok na gayang. Menang abai dikit kah? Iya. Bu rine dibuang na sing lanange bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kah bu arepan lep ikang ku dikit gajek kang ana watu ne jadi kecilik cetilen buang ngena. Setiap 10 kane wong lanang asal wong wadon nyuguane bari mesem, wong wadon bakal oli pahala kaya dene ibadah setahun. Amin. Kurang kena aku sayang. Jadi nyugui mangan ning laki 10 kan ku ganjarannya kaya dene ibadah setahun. Mulane bokat ana rangda niat luru laki maning tulung luru asingake mangane. Ya kan 10 kan setahun, 20 kan rong tahun, 50 kan sedina rong liter. Oh ya meragat naras dog. Istilah kuno sayang kun mah. Ojo ngaku nih mah tukang muludan. Eh coba aja wong wadon reang pengen mangan. Toli jari kiai kaje dodok nih ngerengane reang wong mah. Tulangan iwak pedak aku jebua kan kuno rini aku. Oh dah jang raik raik tem kayak pengantin nanyar apa aku di lah dia nih baik. Laka pantas lah kata ada laka sikit cek cek bayar rewel rewel teman. 20 tahun beli diterima tobat eh bakal turun jaluk pangapura. Ayo. Ya mung dakat samono gapak. Pak, bapak, ana sing takon dika, reangku jebu sebagai lakiku, kena beli jangan ringongkon ning wong wadon reang, kena pak, kena, ngapain? Oli dika ngongkonku, mung wong wadonku pak ala, wong wadonku duwe nama ning Quran arane unsa, wong wadonku pak, ngalem malem toli seneng dialem, iya beli. Wong wadon ku pak ngalem-alem toli seneng di alem. Bu pak punten ge ngalem-aleme wong wadon. Wong wadon paling seneng dengan bahasa mesra. Kanjeng Nabi duwe sifat syadidal hayai wat tawadu' wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu' yaksifuna lahu
ويرقو ثوبه ويحلب شاته في خدمة أهله بسيرة سرية. Apal, wis ngomong bae apal, gampang urusan Pak Kang Umah. Apal, Pak Kanjeng Nabi duwe watak mau ngedip lakakan rabi, rong kena wong lanang. Ya jare je oli ngongkon ku Pak. Pak, wong wadon jare ka ala, wong wadon kang alem-alem, pengene di alem, peng wong wadon ku pamanja, pengene di manja. Bu, lamun wong wadon ki pasepira lagi mengkelek, sepira lagi sewote, sepira lagi pratine, sepira lagi bleki yang ene. Sampean teka-teka, nok. Pengen mangan sira nok kakang ki kempong, kaya-kaya dimetaken ta beli. Dimetaken kuningan, Pak. Buat iya lagi turu gatangi ya. Kayak kami lagi nosok nih bocah gak ditinggal dikit bocah. Borong pun teka-teka. Uy, sega. Lamon kula mau wong jujur tak metakan segane baik. Sira aku jeniat ngemetakan mangan tak beli. Ai, jare mau kan jalu ke sega. Ya bukat wis tuku sate ning dalan. Ku kayak konon Pak. Jadi mulane yuk saling membantu sing lanange kira-kira eman karo sing wadone kang kira-kira gelem ngormati wong lanang. Arane ga wong rumah tangga brayan urip. Brayan urip. Lanang repot, wadone ngrewangi, wadon repot lanange ngrewangi. Insyaallah bakal didemeni kenang Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a shani wa daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a shani wa daraji. Atfataya jirat al-alami, ya uhayla al-judi wal-karami. Mangga. Ya Rasulullah, salamun alaika, ya العالمي يا وهيل الجود والكرم. Tika mah beli bisa apa? Si menang bayang. Ya wis makin yang baik bakal beli bisa. Padu melu umak, umi kumak. Nih, wis konon baik. Ganjaran mah pada baik. Ning hati, ya jangan di hati dong, katakan yang sejujurnya. Meluan nak ni ne bae gak karena ganjarane pada takonang walebe wong tahlilan walebe sing kemringet la no sing ning guri padu punten wakaji nyediakaken berkate pada tabeli lho ya wis. Ya pantes ning walebe mana panggangane gemong kemringet. Hari pun kan terpadu lenggat. Jari wala bani Rabbana la tuakhidna inna sina au aqo'na. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'afu anna wa'ufir lana warahamna. Anta maulana fa'ansurna ala alqawmil kafirin. Barangku maklumna. Ya pantas lah bakal kakak yame gak. Tapi kan buntelannya pada orang. Ya ta bele. Alhamdulillah. Yuk dibasu cangkeme kelawan dikir. Lawan dikir. Ari dikiriku jare wong Arab. Jare wong Jawa ku wirid.
Apa sih? Wirid karo mirid beda. Punten wong lanang. Wirid karo mirid beda. Cari sampean bagus wirid atau bagus mirid? Bagus mirid. Rokno sayang. Wirid karo mirid masih bagus ke wirid. Cari kan bakal bibitan yang wirid kalimat thayyibah. La ilaha illallah. Kini maca la ilaha illallah kita tergantung, Bu. Tergantung situasi dan kondisi. Gotong wong mati. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bakal jari walebe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lagi apa kuno? Tahlil. Ana maning. La ilaha illallah. Jreng jreng jreng. Cari siapa kuno? Tukang nonton TV kabeh apal. Iya. Bu. Maukah anak putu nih bismillah alhamdulillah astagfirullah inna lillah subhanallah masya Allah insya Allah ya Allah. Ayo anak bolu dikatan. Kitab Quran hadis ijma' kias. Kitab kitab Quran. Baka mirip kitab duduk kitab Quran. Kitab kitab kalamudani nomor syakat loro rajane yoker tanggane king. Hei rajane king tanggane yoker alias gaple. Anak wong kene sing tukang gaple. Sing bener, jujur. Sayang aja isin isin. Kader gagapnya ku nasional. Wis ga nasional melekan selamatan keratak dadi gelar klasa pada. Ser tulisan harapan apa sih penting judulnya gaple. Iya, ning jondol barisis kamling beli berua gaple melekan wong mati be praga tahlil toli. Pada nih kayaknya aku pada. Berarti pada karo tangga kula. Rok kena sayang. Ibu Nining beli sentimen karo tukang gaple. Orang lagi sengit karo tukang gaple. Lo setakunan nih kana. Anak tak ngomong mika ajiku aja sengit pengen nggak beli. Kula mah beli sengit, beli geting pak. Beli sentimen. Arep gaple, arepan remi, arepan main kartu. Pujar yang kono los. Mung. Anak mungeli pangapunten Bapak Dono. Lengah kan bocan nom. Singarane wong gaple aku aja nemen-nemen. Bakal wis kenemenan, mantak ilang akale separo. Akal bakal wis kari separo, timbule dadi bibite wong bodo. Kenapa kula berani mengatakan tukang gaple bibite wong bodo? Beli ning kawolu, beli ning langut, kartu gaple aku mangsa beda'a. Ning kawolu kartu gaple aku kertas tawesi. Gede ta cilik, amba ta ciut. Abot tak enteng, ku si buru enteng bantingnya ngeden-ngeden temen. Ayo, otak bakal masih jejeg kartu gaple pada karo KTP, kari lorot, serong. Enak ora, nyantai, ngobatnya wait. Barang mertuanya liwat, mudar, keplek ku nenek. Wasabihu bukaratan wa asila. Sing nomor telune baka wong pengen ditemani Kanjeng Nabi. Irsilu dzunubakum bit taubati ila maulakum. Sing sering basu dosa kelawan tobat. Duwe dosa ta beliang. Ake ta sedidik. Kula mah dosane beli akeh tapi ngabreg-ngabreg. Dzunubi mitslu adadi rimali. Ya Allah, dosa kula ku bakal tak pikir-pikir pada bae karo daki. Buru daki. Ki daki ki Bu. Daki geting ta geguluh wong kene. Geguluh. Geguluh ki Pak. Diarani akeh angel ngitunge. Diarani setitik blintok entok, bener. Fahabli taubata ayyadzal jalali.
makanya ya Allah, mudah-mudahan panjenengan nampi datang tobat kula ya Allah. Moga-moga panjenengan mangapura dosa kula ya Allah. Sing dijaluk pangapura Kanjeng Nabi Muhammad, Pak, beli lo kan gawe dosa. Ora lo kan gawe salah, sing sedina sewengi maca istighfar ping 100. Tika ngerasa sugi dosa, sedina sewengi istighfar ping pira? Kula mau raka hitungan, darang-arangan. Buang nyopot mukena bebari Melayu mang TV. Tadi astagfirullahaladzim, ku bari Melayu ning TV. Yuk mulai bengikin mangga, sing kate istighfare, sing akan jaluk panga pura. Astaghfirullahaladzim. Pukat rada dawa astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin azim. Rada dawa maning jebu astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih min jami'il ma'asi wal dhunub. Bisa sing dawa ta sing cendek. Siapa kan dawa ka? Eh yang cendek-cendekan bayang. Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin adzim. Kone pimpir aja bu ada aja dihitungi maning. Wong ake maca istighfar ya bu aja beribin wong seminian bayak. Aja beribin wong ake maca istighfar ya bu maka digampangakan dalan rejekine. Kula bengen ku bengen. Bengen ku jadi orang yang termiskin di dunia bu. Sedina mangan sedina pre. Nakala keliwete sih. Barang wong melarat ku blenak. Oh, temenan. Aja boro sedulur batur mertua ganyang ngiti. Ayo. Sampean duwe mantu loro sijine melarat sijine sugi sing dieman. Oh ya jelas nang mertua cerdas. Engko bakal mantune balik sing Taiwan kaya wong yaya. Eh Melayu sing kene. Alhamdulillah nok sebab li sia-sia tok kena sire esuk sore sobut. Sobut. Mantune salaman melengos renyangon-nyangoni acan. Ana wong e. Ndeleng kayang apa? Wong tuane dhek wae. Ya wis. Iya, ya mengkane. Bobo dadi kula ku marak ning kiai, Pak Kiai. Kula ku sun blenak temen dadi wong melarat ku bosen. Lah ka wong aku sedulur, lah ka wong aku batur jar kula ne. Mertua bae nyengiti aja bribin. Padahal ke mertuane wis langka. Iya. Aribu jare kiai ini ya wis ning bakal mengkonon masira sing ake maca istighfare. Sing kata sun pak kiai iya je. Pingpira sun pak kiai diwarakon sing ake ngomongnya masih pingpira. Tadi ya wis je ping sewu. Tadi kula kubut teka ngumaku ya saking kepengen sugi sih. Tadi astaghfirullahaladzim, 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 astaghfirullahaladzim. Cita upatang puluh bah. Astaghfirullahaladzim, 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 sabidak telu. Astaghfirullahaladzim, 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 sangang puluh walu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, pas satus. Curung hati masih suwe, sangang atus maning. Tuh ditak gelisah kan, Wis maca aja istighfare, sampun oli pira, ya bakal hitungan masun oli sewu, membayar beli maca astagfirullahaladzim, sing diwaca kon ya wis, padu asebae, yo sing ancak macane, sing akeh maca istighfare, insya Allah kula karo sampean keparingan dalan rezeki sing gampang, sing lancar, sing barokah, amin. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah Minal khataya Astaghfirullah Rabbal khataya Rabbi zidni ilman nafi'a
Hadirin hadirat rahimakumullah, terakhir pengen lamun kepengen didemeni kenang Kanjeng Nabi. Irsilu qulubakum bi khasyati rabbikum, sing sering basu ati. Lah karo apa ini? Mau kan basu rai karo banyu mata, basu cangkem kelawan dikir, basu dosa kelawan tobat, basu hati ini karo apa? Karo galon. Ya aja sayang. Iya, kan jare kotorane hati kan medit kucrit kutil kumet gorem cidok jero bahil kikir pelit mere geus sap cae. Basu hati kelawan wedi maring Gusti Allah. Pengen bisa wedi ning Gusti Allah, yuk ditambani dikit atine. Siap? Tambah hati ya iku lima wer. Rada digeol. Maji Quran kudu waro. Pinter-pinter wong kene aku ya. Kapindone salat wengi. Ya ningan ping telune tiang soleh kembulana. Kaping pate dikir wengi ingkang suwe, ping limane wetenge kudu salah sawijine lamon bisa den lakoni. Insya Allah Ta'ala. Ibu setunggal yuk ngaji Quran, moga-moga beruning mak. Nane usah aja mikirin maknanan urusannya ustad kun maya. Kula masing penting sing sering ngaji Quran. Bisa tabli wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Baka beli bisa wakil ning anak nang nok ayu baka sore ngaji ning tajub. Titip li ning ustad dek. Punten Pak Ustad, kula duwe santri arane santri kawek. Teka dewek balik dewek. Toli mboke kumboke tegel payah. Titip beli daftar ora patungan bating. Sendalilang kula sing kudu nemponi. Esuk-esuk kacelangur. Assalamualaikum. Kula ini ya pinter jawab ya. Melekum salam. Ya bungkanya kuna mimiti lawan assalamualaikum. Tak jawab waalaikumsalam. Baru kurma assalamualaikum, dati kurna kumalaikum salam. Anapa sun wa? Dalal ya bu, jibu katandika masih ngantuk, mubunginnya jitas ditanggap, kayak sandiwara nanggap. Iya, iya sun dikawa, aduh ngajinnya ku sun barang ini balik ke macet. Anapa sih sun wa? Dika jibu, bocah ku jibu bengi balik ngaji ku jidika. Ay, bocah ku jibu ngaji ini kene beli sih. Embu sun, ah jibu embu, tanggung jawab beli sih jiwang dia tajuk. Wah aja geger tanggung jawab sun wadika nih titip beli nih katanya. Ya beli janu nih mah. Wah ngara titip jakon tanggung jawab. Anapa sun wak dati kederang-derang temanku. Bocah ku jidika bu balik ngaji ku bari nangis. Napa sun nangis ku ceplek aja hilang. Marani sendal ku ceplek. Ya. Ceplek aku aja hilang. Dati bakat hilang ya temponi jeningan dikasih duit tajuk. Harinya wot bakat batal dadinya ini. Pira si sunwa sendal aku, iku jentuk kuning dika kula ni dagangan sendal ceplek ka. Iya, ku jo 8000 wis makanen ya wa barang-barang belai. Mene 4000 kon sun 4000 sing 4000 sing kita, tadi terus ku meta anyar. Taman ku jo. Ceplek to telung dina, dadi ya kabeh jengan. Wis cug sun. Rongok kena sayang, cengsote cangkem ati mati wong. Nembe gauli telung dina, ana pa sunti. Wasti mbok aku. Sapa? Wati, rokok kenati. Wasti kana. Ya menang apa ya wati sayang. Iya, anak pesunti. Tik,
Iya, rongok kena. Anu jebu, jejare minggu mau ku jembok Tuhan yang senang jauh li temponan sendal. Iya apa sih sun? Sendal lawas sun ketemu. Ora. Lah kok sih sira mene-mene apa sun? Iya sendal temponan kabu je sing ibu ka je hilang maning. Dadi ya temponi maning jengin idi sorry lah ya. Rongok kena biwati. Sing mulang ujiku ustad ku menusa ku dudah redahare sega asale sing pari tukunya karo duit. Ustad dua istri kudu dipaidahar dimpani jari wong langut mah. Empane duit, empane sega asale sing pari tukunya karo duit. Ari wong dera bi aja blingan del munggamudun sesene di anak. Ya digawe gelis ya untad. Anak ke sekolah duit mah, duit belanja duit barang nemponi sendal dengan teman-teman tirakan ustad di pabrik sendal bukat erong aku nati wong bulang bocah aku kosi pegel payah enak bakal ngaji rutin pak ustad santrine ompong-ompong orang untuknya deruncen cegah iya biang toli hidup-hidup laka suara kulamadu bismillahirrohmanirrohim alhamdulillah sekabiane puji ikulillahi santrine aku nyengkle bayi. Mumbela kasuara enak. Baka mulang bocah semene pun tentik. Ki semene ki ngadepan disira kita. Sing dipendeliki duduk Qur'ane raine ustad. Po pantaranku bocah lanang-lanang ku sing ganteng-ganteng. Sing dipendeliki ku raine ustad. Jare ustad jake nang muni bocah lima ora bu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jare ustad bocah semono-mono ku mendeliki ning raine ustad. Mending beli bari jawil kupingnya batu rek. Bismillahirrahmanirrahim. Maka beli titipat can. Padahal datang kitab Khazinatul Asrar disebutakan siapa-siapa sing anak yang ngaji Quran patang pulewo malaikat jalukakan pangapura ning dosane wong tuane kabeh. Amin ya robbal alamin. Yuk anaknya bijak kon pada ngaji aja dikongkon leh pada ngokon masa nuruta mana cinta jung puca emang kadaya kecetak nonton TV ya balik maning bangor apa nih yang dikane mimiti yunang nok pada ngaji ning paus tad insyaallah para rawing kang kula hormati kula sedaya bakal diaku umat ya kanjeng Nabi Muhammad kang mangke angsal syafaat ya kanjeng Nabi lan besok bareng-bareng maring suargane Gusti Allah amin ya rabbal Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى sahbihi malih Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim bidu'a al-fuqara'il mu'minina al-fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudiuka dinana وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعدنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Hadirin hadirat rahimakumullah, khususipun dumateng segenap panitia muludan saking keluarga besar musolla al muttaqin nggih Bapak Caryo sekeluarga CS nggih, mudah-mudahan wonten manfaat lan wonten barokah kangge kaula sedaya sing awit dunia sampe tekan akhirat insyaallah kapan-kapan ketemu maning. Ya Bu, kapan ketemu maning nggih? Delang ning YouTube bae ya. Channel kula mimini ning Nur Hasanah. Nggih. Kirang langkung kula pangapunten ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.